Pada dasarnya niku sahabati minat nisa. Wal banina, lah terus nek wong wedok apa gak seneng wong lanang? Nek pada umumnya tiang jaler. Lah selanjutnya ngisore wong wedok nggih mestine seneng nek wong lanang. Ngoten niku pun wonten fitrahe nggih, Bu. Nah, ngoten lho nggih. Terus niku sing normal. Banisa. Wal banina lan anak-anak lanang pada umumnya tiang niku seneng duwe anak lanang. Ya apa nek didadekne raja, niku ora mesti turunan nenek lanang nggih. Raja-raja nang Mekah niku nek senenge duwe anak lanang iso nerusne kerajaan. Lah apa terus anak wedok yo gak? Ya padha. Lah ayat niku perwakilane anak lanang. Dadi nek wong rumah tangga kok seneng duwe anak lanang ya iku wis sesuai fitrah. Ngoten nggih Bu nggih. Nah, wa qanatiril lan bondo kang akeh. Lah mboten gak nek disalahne nggih, wis sesuai fitrahe. Nek manungsa seneng duwe bondo sing akeh, walaupun kok ditinggal mati. Ngoten nggih Bu. Nah, duwe bondo akeh plastik selamat kelubuk deh. Iki sebab parah iku bondo sing akeh. Lagi balkonatiril mun kontoroti. Nggih, bondo akeh kang dikumpulake. Apa plastik jere bondo nggih. Klambi nggih, piring nggih napa Mbak? Terus apa sing bondane paci niku bondo nggih. Bondo sing akeh. Mina dapi saking emas. Lah mas-masan nggih mas-masan yo akeh. Sing duwe nggih Bu niku seneng menungsa. Wal fidoti lan perak. Wal kainil musamati lan jaran kang den napa wilang bagus. Jaran rasa jaran Bu, nek temboro patah jaran. Lah pada umume fitrahe menungsa seneng nek jaran sing gedhe sing apik ngono nek. Jaran lainnya nggih sapi, sing ada sapi sinten. Seneng nginggo sapi, wis fitrah ora kena salahne. Sing ngelokne berarti ra ngerti ayat iki. Nggih Bu nggih. Berarti nek awake seneng duwe ingon sapi berarti normal. Sing penting mboten lalekne dumateng Gusti Allah. Ngaten nggih Bu. Terus selanjutnya wal an'ami lan pira-pira raja kaya napa Mbak? Pitik napa petok napa wedhus napa sapi banget pitik akeh. Nggih, kula teng Polres pitik akeh to pitik berarti fitrah nggih. Ora kena disalahne nggih Bu. Sing penting aja sampe nglalekne dumateng Gusti Allah. Lah niki fitrah niki